be ngono lho. Kantor iki nilane aku remuk. Anu ya kepiah ya. Iya iya iya. Kadang kelompok niku lho piyayi kene ning do miringake tenanan. Ah iya, bagian OB. Anak kula Disyukuri. najan anake Sukses kabeh ya Mas ya. Alhamdulillah sing pertama ning pelayaran. Weh, jos pelayaran. Jos tenan nggih. Nggih, ning anu pelayaran kapal siar. Ora, pasang layar ning kandang. Kuwi pelayaran. Ini nomor 1. Tukang kaca. Tukang kaca. Nomor 2. Nomor 2 alhamdulillah wis lulus SMKI. Wih, SMK apa? Sekolah menengah kejuruan. Jiko Karawitan. hukum Tari. musik. Oh, musikologi. Alhamdulillah kemarin mendapat penghargaan dari Wali Kota Surakarta pemegang alat musik terbaik. Apa kuwi? Sekarisidenan. Wih, tepuk tangan lagi buat Mas Gareng, Bapak Ibu. Juara. Istimewa pemegang alat musik icik-icik. Walah, lah ngono kuwi, ngono kuwi. Wah, kicik-kicik gini. Kicik-kicik e. Aja anu lho, paling tuwek dhewe iki lho. Lah jarene mau sing Kayak Bayu kalah. malah sing ngendang. Iki nabi. Sing ngendang. Nabi. Nabi Sulaiman. Nabi, Nabi sapa? Sulaiman. Wah, aja nyepelane warga kene lho. Nggih. Pak Jokowi we melantik Nggih. dadekne menteri. Nggih. Neng kene mung kadus. Lepas. Ya keren. Pak Erick Thohir diangkat dan neng kene mung kadus Pak Thohir. Oh iya, bener. Dadi Pak Oh, Kadus Kadus aja Pak nih. Thohir. Oh iya, Pak Kadus. Nyatane Pak Thohir kuwi tenan. Nggih. Ana wong gawe sumur neng kene iki dibur 250 meter ora metu banyu. Ora mati banyune banyune. Iso iso. Ora nyono-nyono Pak Thohir mung arep gawe sapi tank banyu mumpal-mumpal mung 7 meter lho. 7 meter wis. Ora sido dadekne sapi tank saiki malah nggo sumur nggo Nggo pengurus. masyarakat. Tepuk tangan lho Pak. Pak Tahir. Nggih nggih nggih. Nggih, nggih. Iki RW mapan nang RW 3. RW 3. RW 3 yang ra kleru asmane Pak Dahmin. Pak Dahmin, Jelas. leres. Pak RW ini Pak Damin leres nggih. Leres. Nggih. Apa aman jenengan? Apal wong RW papate aku apal. Sapa? Sik njaga surga. Kok sing jaga surga iki medeni men. Malaikat Ridwan. Wih, Pak Redwan. Pak Redwan. Berarti Pak RW 4 ya, Nduk. Pak Redwan. Pak Redwan. Ridwan. Kenal. Iki 8 RT kekuatane Heeh. iso wayangan koyo ngene. Alhamdulillah. Nggih. Wah ora nyono-nyono. Anu Mas Gareng, ini pendak tahun kok wayang. Ngapun Nggih, setiap tahun. ngapunten kula saged sowan nggih nembe dalu menika. Nggih. Mangke saged serawungan malih dados kekeluargaan wonten ing warga masyarakat. Ngoho. Mohon ngapunten taun kala wingi Lah ngopo kok kula ora boten rene? saged sowan. Reso jenengan barengan. Ora dikon. Dikon. Iya iya iya. Nggih. Bapak kepala desa nggih rawuh. Asmane Nggih. sinten? Bapak Puji Utomo. Pak Utomo. Puji Utomo. Kae Nadian Gareng tuwa kok ya cek apal ya. Cek. Jeleng ya. Iya, ora apa-apa ya, Mbah. Kowe iki mbok yo aja ngono to. Oh, Mbah, ndasnya, Mbah. dasnya masih kok. Tak kandhani Kowe iki karo wong tuwa kok das to, Nduk. Dipakein, Nduk, dipakein. apa ini bintang tamu yang kene disubuh subyo lo bay Lha yo mengakui apa Mas? Nggih mboten patut to, Bu? Pak Dalang Heeh. kowe Pripun? aku sak rombongane kajene ditimbali Kyai Ngoho gitu Kajene. monggo niku pengrawite Pak Pak Jumar, Jumar. Pak Jumar nggih. nggih monggo katuran pinara Nggih. Pak Jumar oh Pak Dalang monggo katuran Monggo pinara monggo bener. Wah niki Mbak dagelan. Didit, wah jaluk foto bareng. Heeh, bener, Terus Bang. Mbak Sinden-sinden bareng. Heeh, heeh. Coba kowe neng omah. Heeh. Piye? Ora nek wong aruh-aruh. Wong aku mulih tanggape lho bedese teko. Tanggamu. Tanggamu apa anakmu? Tanggaku kuwi. Aku tak kira malah anak. Nyuwun sewu. Nggih. Mbak Ririt Mas Gareng. Nggih, Pak Jumari. Niki minangka panjenengan keluarga Agung Dusun Ngoho. Iki nyuwun diparingi kanca tani Kanca jalaran. tani. Ngeten Mas Gareng lan Mbak Ririt. Sedaya menika anggenipun olah tetanen keluarga Agung Dusun Ngoho.